Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Sabtu Wage kalih Mei 2026. Sumangga dinten punika kita nampi jejer sambat. Para adiyuswa, tembung sambat punika asring dipun pandeng kanthi teges ingkang awon karana tiyang ingkang sambat asring kasebat tiyang ingkang boten saged caos syukur. Nanging punapa leres menawi tiyang sambat punika mesti boten saged caos syukur, lan punapa wonten tiyang ingkang boten nate sambat wonten ing gesangipun. Bangsa Israel ngalami sengsara ing Mesir, lajeng sambat dhateng Gusti lan panjenenganipun miyarsakaken pasambatipun bangsa Israel. Bab punika ketingal ing pangentasan 3 ayat 7. Pangandikane Pangeran Yuwah, ingsun wus ngatosake kalawan tumomen marang kasangsaran umat ingsun kang ana ing Mesir, sarta wus miyarsa panangise marga saka kang padha nindes. Ingsun nguningani kasangsarani. Milanipun Nabi Musa kautus dening Gusti amrih nguwalaken bangsa Israel saking siti pangawulan Mesir. Ing mriki kita mangertos bilih sambat punika boten awon, menawi alasanipun jelas malahan saged dados sarana pitulunganipun Gusti Allah dhateng manungsa. Para adiyuswa, tiyang sambat punika dereng tamtu tiyang ingkang boten saged caos syukur, nanging pancen karana ngraosaken momotan ingkang awrat sanget. Sambat dumateng Gusti Allah punika sanes bab ingkang klintu, nanging saged dados sarana pitulunganipun Gusti dhateng kita. Gusti Allah punika Gusti ingkang Maha Asih sarta Maha Mirah tumrap umatipun ingkang nandhang sengsara. Pramila mboten lepat menawi kadangkala kita sambat dumateng Gusti Allah nalika ngalami momotan ingkang awrat, supados kita saged nampi panglipuran lan kegiatan saking Gusti. Nanging senadyan kita sambat sampun ngantos kita nebih saking Gusti, monggo kita tetep kiat ngadepi sedaya kahanan gesang, awit Gusti tansah mitulungi lan nunggil gesang kita. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka mberek kawula, amrih kawula tinarbuka dhateng paduka, amrih kawula purun sambat dumateng paduka nalika kawula ngalami perkawis menapa kemawon. Kawula pasrahaken para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, paduka ugi ingkang tansah mberek ing manahipun ing satata gesangipun. Mirunggan kawula pasrahaken Astama Kusala ingkang sampun nampeni operasi jantung lan dumugi wedal sakmangke dereng sadar. Paduka kemawon ingkang tansah paring kekiatan matema ing wekdal tinamtu lumantar paduka serek kawula menika saged sadar lan ugi nampeni wetahing kesarasan. Mirunggan kala pasrahaken Eyang Eunice Pujianti, ibu saking Bapak Indar Debarim ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit wonten ing griya sakit Cibinong. Monggo Gusti paduka ingkang tansah paring kekiatan, paduka ingkang ugi enggal maringi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken Ibu Ratnaningsih ing GKJ Ungaran ingkang nembe nandhang sakit. Mekaten ugi kawula pasrahaken Bapak Daniel Agus Suwarso ing GKJ Banyumanik ingkang nembe nandhang sakit. Mirunggan kawula pasrahaken Ibu Agnes Levi Rosa wilayah gangsal ingkang sampun nampeni operasi lan sakmangke wonten ing pemulihan. Monggo Gusti paduka ingkang ngandhi maringi bagas kesarasan ingkang wetah. Mirunggan kawula pasrahaken Ibu Wardoyo GKJ Pugeran ingkang wedal sakmangke nembe nandhang gerah
Kawula ugi masrahaken Bapak Wiharto Semah saking Diaken Purwanti SA GKJ Magelang wilayah Sekawan. Monggo Gusti paduka ingkang tansah paring kegiatan matemah Bapak Wiharto menika inggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Sragen ingkang wedal samangke nembe nandhang sakit, Ibu Sumartini lan Ananda Gisele. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang ingkang nembe nandhang sakit, kawula pasrahaken Bapak Joko Umboro. Kawula ugi pasrahaken Ibu Bintarsi lan Ibu Sudiono. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Wahyu, Ibu Heni, Bapak Mangku, Ibu Pratiwi wonten ing pamulihan. Kawula ugi masrahaken Ibu Danu Sutardi GKJ Wedi. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Sukorejo ingkang nembe nandhang sakit, Bapak Sobri Pranoto, Bapak Roger Antoni DL, Bapak Kadaryanto, Bapak Samuel, Ibu Tumini, Ibu Susmi, Ibu Sukarmi, Bapak Untung Basuki, Bapak Adityo, Bapak Winoto. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Guntur Geni, Bapak Y Sudenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono, Bapak Stefanus Ngadiono. Sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Bambang Kristono, Bapak Joko Prayogo, Bapak Tri Nugroho. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang ingkang nembe nandhang sakit lan ugi wonten ing pemulihan, Pinisepuh Dwi Murwanto, Ibu Bambang HN, Bapak Suparmin, Ibu Sutrisno, Ibu Ediati Sarmo, Mbak Cilik. Mekaten ugi Ibu Kristina Sri Suparwanti Ningsih ing Gunung Kidul. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonocatur, Ibu Daniel, Bapak Ujianto. Sedherek kawula ing GKJ Kabluk, Ibu Suwarti, Bapak Darmo. Sedherek Susi Artowati, Bapak Edi Mursetyo, Bapak Yosua Jimmy Paningsang, Bapak Triyoso lan Larisiena putranipun Bapak Viko. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Pugeran, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri, Bapak Rakino. Mekaten ugi sedherek kawula ing GKJ Antp Salatiga, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Ibu Tuminem lan Mbah Jah. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Telepok, Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Sedherek kawula ing Klaten, Bapak Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Sedherek kawula ing GKJ Ngablak, Ibu Wahyu Ningsih Wakijan. Sedherek kawula ing GITJ Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto lan Ibu Sumiati. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Yohanes Kuncoro ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wedi, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro. Ing GKJ Mijen kawula pasrahaken Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Ibu Budiman Bultom. Ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro Magelang kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi lan Ibu Sri Widardi. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek Hesti ing GKJ Wonocatur, Ibu Lilik Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Ibu Risti Ningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suwartini Hadiono, Bapak Dwi Putro,
Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Suresno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kaulo pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kaulo pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun, Ibu Lasiem lan Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Duh Gusti, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit lan ing pemulihan. Para adiyuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan Adi Yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.